Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'ina. Syai'ulillahi ta'ala lahul Fatihah. Syai'ulillahi mahal wa syai'ulillahi lahul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Dzalika utawi mengkono-mengkono cerita kang wis den tuturake. Dzalika utawi mengkono-mengkono cerita kang wis den tuturake. Al-madhkur tegese cerita kang wis den tutur min amri Yusufa. Saking perkarane Nabi Yusuf. Min amri Yusuf saking perkarane Nabi Yusuf. Iku min amba'il ghaibi, pira-pira ceritane perkara kang samar. Pira-pira ceritane perkara kang samar. Akhbaru ma tegese pira-pira khabari barang. Guba kang samar apa ma'angka sanging sira ya Muhammaduhi Kanjeng Nabi Muhammad. Nuhi aweh wahyu kang wis nuhi aweh wahyu sapa ingsun ing dzalik ilaika maring sira wa ma kuntalan ora ana sapa sira iku ladaihim ana sandinge cerita Yusuf ikhwatu Yusuf ngono lada ikhwatu Yusuf tegese ana sandinge sedulure Nabi Yusuf. Sedulure Nabi Yusuf urip nang lampune kono, Bro. Ono lho wedok. Sedulur Nabi Yusuf id ajma'una likane nejo sapa ikhwatu Yusuf amrahum ing perkarane. Ikhwatu Yusuf fi kaidi ing dalem nyandu paya Nabi Yusuf. Ing dalem nyandu paya Nabi Yusuf. Ing dalam nyandu paya Nabi Yusuf fi kaidihi ing dalam nyandu paya Nabi Yusuf ai azamu tegese nejo sapa ikhwatu Yusuf alaihi ing atase Yusuf wahum utawi ikhwatu Yusuf iku yamkuruna nyandu paya sapa ikhwatu Yusuf bihi kelawan Yusuf. Jadi ini adalah cerita yang gaib. Jadi cerita yang sudah kita bahas berhari-hari ya, tentang kisah Nabi Yusuf itu adalah atau bahkan menjadi satu surat ya. Menjadi satu surat sebagai teladan bagi kita. Mulai dari masa kecilnya Nabi Yusuf sampai beliau dizalimi oleh saudara-saudaranya sampai dilemparkan ya sampai ditenggelamkan di sumur yang dalam yang gelap gulita sampai Nabi Yusuf dijual di pasar budak ya, dan dengan harga yang murah sampai beliau akhirnya diangkat menjadi anak angkat Raja Mesir, yaitu Perdana Menteri Mesir, yaitu Kifur Aziz. Sebenarnya difitnah ya, telah melecehkan Zulaikha ya, kemudian sampai beliau di penjara selama 11 tahun di dalam penjara sampai akhirnya dengan ilmu dari Allah, fadl dari Allah,
beliau dibebaskan dari penjara dan akhirnya beliau menjadi Perdana Menteri Mesir itu. Menjadi pengatur negara Mesir yang memakmurkan negara Mesir dengan hasil panennya gitu. Hasil tumbuhan-tumbuhannya ya mulai sawah, perkebunan gitu. Maka dalam kepercayaan orang-orang Mesir ya waktu itu orang-orang Mesir kemudian menguburkan ya ketika Nabi Yusuf meninggal orang-orang Mesir kehilangan ya. Bahkan saking cintanya kepada Nabi Yusuf, makomnya Nabi Yusuf ini dibuat di tengah-tengah sungai Nil ya. Di atas sungai Nil tidak dikuburkan tapi ditaruh di dalam suatu peti yang terbuat dari marmer ya. Dikasih tiang dan ditaruh di atasnya. Supaya kepercayaan mereka Nabi Yusuf walaupun sudah meninggal tetap memberikan berkahnya kepada orang-orang rakyat Mesir. Nah, keseluruhan cerita itu adalah cerita yang otomatis Nabi Muhammad SAW itu adalah Nabi yang ummi. Nabi Muhammad itu nggak pernah sekolah ya, nggak pernah sekolah, nggak pernah belajar pendidikan, nggak pernah itu. Tapi oleh Allah Ta'ala bisa tahu tentang cerita ini. Maka Rasulullah itu dinamakan Nabi yang ummi ya. Kenapa dinamakan Nabi yang ummi? Nabi yang ummi itu maksudnya bukan tidak bisa baca, tidak bisa nulis, bukan begitu. Tidak butuh baca, tidak butuh nulis gitu maksudnya gitu. Misalnya cerita Nabi Yusuf, Nabi Muhammad butuh cerita dari siapa, buku baca buku apa, enggak perlu. Nulis nyatet dulu ceritanya ini enggak perlu. Itulah Nabi Muhammad SAW. Tapi langsung nuhihi ilaik. Langsung Allah mewahyukan ke dalam hatinya Nabi Muhammad dan memberitahu kepada umat manusia. Itulah apa yang dinamakan ummi. Ummi itu bukan tidak bisa baca, tidak bisa nulis, tapi tidak butuh baca, tidak butuh nulis. Jadi beliau nggak butuh nulis apa, nyatet apa, nggak perlu. Kalau kalian kan masih butuh nulis dari omongan saya kan gitu. Omongan saya dari omongan guru saya, omongan gurunya dari omongan gurunya lagi, dan seterusnya sampai dari mulut suci baginda Nabi Muhammad SAW. Itu kalau kita. Tapi kalau Nabi nggak butuh itu semua, nggak butuh karena langsung dari Allah. Makanya itu hikmahnya Kanjeng Nabi itu kenapa yatim dari perut ibunya umur 2 tahun beliau sama umur 2 bulan ditinggal wafat ayahnya di dalam kandungannya. Umur 2 tahun ditinggal meninggal ibunya, yatim piatu. Kenapa dibikin? Tapi ternyata ada hikmah yang besar. Nabi Muhammad itu yang mulang langsung Allah gitu. Jadi manusia nggak ada yang sanggup mulang. Baru ikut beberapa tahun kakeknya meninggal. Baru ikut pamannya sekian tahun, 12 tahun meninggal. Itu. Sudah beliau menjadi orang yang loro gitu. Orang jadil asnami kelawan nyembah pira-pira berhala walidalan karena mengkono. Wa ma yu'minu kanu ana sapa ahli Mekah iku yaquluna padha ngucap sapa ahli Mekah fi talbiyatihim ing dalem maca talbiyah ahli Mekah labaika la syarika lak illa syarikan huwa laka tamlikuhu wa ma malika ya'nunaha labaika sendika tuan la syarika ora ana kang nyekutoni ku maujud laka maring tuan illa syarikan kejaba berhala kang nyekutoni wa utawi syarikan laka maring tuan iku tamliku miliki sapa tuan hu ing syarikan wa ma
Kalau orang miliki apa syarikan yu'inuna niku yu'inuna kang bisa nyuwun tulung yu'inuna kang bisa nyuwun tulung atau ngarepake yu'inuna kang bisa ngarepake sapa ahli Makkah ing asnam ana toh aminu mongko iman sapa ahli Makkah antak tiang yang teko hum ing ahli Makkah apa wasiatun siksa kang nungkepi nikmatun tegese siksa kang nungkepi tagsa kang nungkepi apa nikmatun hum ing ahli Mekah min adzabillahi sanging siksane Allah au ta'ti au teko hum ing ahli Mekah apa saatu kiamat bagdatan halingakit faj'atan tegese halingakit wa hum utawi Mekah iku la yash'uruna orang ngrasa sapa ahli Mekah biwaqtin kelawan tekani waktu biwaqti idyaniha kelawan tekani atau waktu tekani as-sa'ah qabla ing dalam sadurunge idyan kul ngendika sapa sira Muhammad lahum mari ahli Mekah hadihi utawi iki dakwah iku sabili dalan ingsun wa fasara nafsiri sapa Allah ing hadi bi qaulihi kelawan dewi Allah ud'u ngajak sapa ingsun ilallahi maring Allah dinallahi tegese agamane Allah ala basiratin ing atase pira-pira peninggal ati hujjatin tegese hujjah wadikhatin kang pertelo ana utawi ingsun waman lan wong kita barang anut sapa mani ing ingsun amana kang iman sapa man bi kelawan ingsun iku atfun ataf ala ana ing atase lafat ana al mubdi kang dadi permulaan al khabaru kang den gawe khabar anhu sanging mubtada apa bima lafat qabla kang sadurunge lafat ana wa subhanallahi lan maha suci Allah tanzihan tegese maha nuciake lahu maring Allah anis syuraka sanging pira-pira kang nyekutuake wa malan ora ana ana utawi ingsun iku minal musyrikin sing pira-pira kang nyekutuake kabeh min jumlah disabili iku saking jumlahe sabili aidun kalimane wa ma arsalna orang ngutus sapa ingsun min qablika sing sadurunge sira illa rijalan kejaba pira-pira wong lanang la yuha kang ora den wahyu ake wa fikratin lan ing dalem wacan suci pinuni kelawan denun wa kasril ha'i lan kasana semaca la nuhi ana ngono ilaihim maring rijal la malaikat lan orang ngutus ing malaikat min ahlil qura sing ahli pira-pira pedukuhan al amsara tegese pira-pira negara li annahum karena setuhuni ahlul qura iku alamu luwih ngerti wa halahum lan luwih aris wa ahlamu lan luwih aris ngono bi khilafi ahli bawadi kelawan bedani pira-pira wong ahli alasan li jafaihim karena wang kote ahlul bawadi